yen pancen kowe nyoto nek Kanjeng Rama bandi wis kembarono aku. Kembarono aku. Channel Gunung Kawi. Ayo kenapa kamu gak kayak Surabaya? Belum mandeng cakraniro kumitirane ngasto yo jagat yo jagat tangis sungguh ora lidok jare wong gaplok jasi terus baruyung yen carane kaya ngene iso uga lho guyon dadi tangisan perkara cilik dadi gedhe sisih luput katuranggane kurang-kurang bejane penduk iso kelangan dulur ngosek kok Yai berawat musik ini ada putra atau anak kok tenang baik kape ini wah jangan ora patut banget Mapakarpo suto tekapiro kresno patung uji sakiro ingu jalan langsung ngarjito jroning cipto ingu jalan wang ingu jalan wang semu di karo foto aja boten dibarengan dawuh wiji kebarengan kaputra pun pripun nyanyi boten dibarengan dawuh lha yo aku tak takon karo kowe iki putrane sapa Kanjeng Rama Penemban Begawan Dipa Suci nggih Kanjeng Rama Werkudara lha yo nembe keri-keri iki kowe ngerti apa weruh gelagat pas kahanan apa Kanjeng Rama dipun boyong dhateng Kahyangan Suralaya kok sing wigati napi pidara saking jagat Dinata. Njur saiki karepmu piye coba? Karepmu piye? Kowe tresno ora karo bapakmu, tresno ora karo ngatuamu. Inggih tresno. Lah iya, buktine apa nek pancen kowe tresno? Kamu kowe dikudak karo ngatuamu, besok dumadi Bratayuda. Kowe dadi Senopati negara kok mingkuh. Kok mingkuh kamu? Kamu kowe dihukum dadi dendeng kaya kendang. Kuwi besok kamu kok Bratayuda yen pancen dumadi. Sing besok ora sadar kok sing saiki ayo digarap. Kamu kok dikudak karo bapakmu wong atuamu Yayi Werkudara. Kowe dadi anak anu nang ndi kok mikul dur mendem jero. Dadi bocah seputra, bocah sing mursid. Lah saiki wong atuamu
bakal untuk pengadilan saka yang jaket Grinoto. Kowe kok meneng wae. Sesuk sendiri ruput katuran dari orang bejane. Disokol bapak cemplung kawas ndero buku. Saiki sing duwe dalem mau tak karo kowe. Sing duweni kewajiban ana tembung anak polah bawa keradang. Kuwi rek keprasiyane anak karo wong tuwa. Anak duweni karo wong tuwa wajib minangkani waktu tumpangane bener. Lah saiki duwe dharma, kewajiban ki ora mung anak polah bawa keradang. Anak yo duwe kewajiban karo wong tuwa. Kewajiban iku kados pundi sing kowe. Pikul dono dan jero. Lah saiki bapakmu wae napa ngadilan. Sisih sendiri bae papan aku nek kawaso jero iki. Kowe meneng wae kaku piye kan kok kerja. Utaman tanpa apa esti kayuan kayun duka yaya esmu Sutomo satrio kekalih Raden Gadung Kocolan Antarasa eling-eling Gadung Kocolan daturun trah pringgodani kagungan siung gemlatik menawi mesem jureng bakal kengis siunge seketok siunge jreg dadi brawa padha sakali. Bocah kok dadak disemu. Kapan dewasane kapan gedene. Jarine udah karo wong tuwa dadi anak anungane Dito. Ora ngerti karo gagak pasungan bocah apa. Sumo Yai Gadung kok jebul iso dadi raseksa sing wuwuh pitung gunung gedhe. Iya, kakang dina iki aku wujud raseksa njur kowe arep apa? Samangka putrane Kanjeng Rama Penemban Begawan Bima Suci ora mung aku dhewe. Klebu kowe mula iki dina ayo. Kembarono ati yen panjenengan nyata ora bisa kembali karo aku dudu anake Kanjeng Rama Begawan Bima Suci Rama Werkudara. Yen panjenengan nyata anake Kanjeng Rama Begawan Bima kembarono aku. Dadi gedhe ngene jurah apa? Aku yo iso dadi gedhe ning manut kebutuhan. Isu sakjane gedhe. Cangkemmu meneng kodrat, loro cepolo. Ulang tai. Ayo kakak yen to pancen iki dino. Kowe karo aku wis triwikama wujud ngene. Ayo kita boleh pengadilan tunggak kayangan Suralaya. Nakokake wong bener ora
wong salah ora kaprah bener sing sejati iki kok piye dewa ora iso jawab barang itu gua aja takut dosa sungsang bolak balik kaya Surabaya.
apa ora ngowahi pakem ki apa to pakem kuwi lah yo ki pakem ki apa yo ngene sing jenenge pakem kuwi dalangan pakeliran sila tumpang nganggo blangkon kuwi jenenge pakem yoga naku ora meneng kuwi yo pakem kuwi ngono dadi jadi jenenge pakem kuwi ancer-ancer utawa piwulan utawa adeg-adeg kuwi jenenge pakem nyatane yo wis nganggo jejer barang kuwi mau nganggo malah wis ora ketan loro nganggo prolog kuwi mau wis cakep lah saiki kali seneng-seneng oh ya dadi ora koyo pakem dadi sing jenenge kabudayan iki iso berkembang mergo nut marang mbiyahe jaman saiki jamane koyo apa to kahanan jagat koyo apa ya iki marang mbiyahe jaman iki mau dadak nganggo kayo barang yo yo iki klebu budayane awak dhewe sing kudu diuri-uri ben aja nganti lali ora mung velosipian naik itu bisa kayo ayo yo wah lumbe tembung dipeni yo mapan ana kono apa meneh wayang iki klebu budaya sing dipeni utawa diluhung dadi sing jenenge wong nonton wayang kuwi aja mung di aduh wis apa ora kuatre disuguhi ngantuk karipan berdebar napa wayang aja mung ngono aja mung karipane oleh ngantuk sing jenenge tembung diluhunge dipeni iki sak bubare napa bagian to paglaran iki ana oleh-olehe oh dadi critane mah iki koyo ngono kuwi to Raden Kudoro iki nggone kepinyu wargane wong sing wis sedowo matuane leluhure nganti digawangi koyo ngono kuwi bungkung-bungkule dadi ngono kuwi jenenge kabudayane dihubung UNESCO utawa PBB iki mari kabipan apa kuwi pahajan tumrap wong Indonesia bab kala wayang iki dudu gene wong bodho lho nek kono iki gene wong ngerti lan pinter lah wajibane awake kudu terus kuri-kuri lan urip-urip nek carane kowe ibaratnya oleh penghargaan saka UNESCO wayang adalah karya agung budaya dunia non bendawi masterpiece Indonesia nek guru oleh penghargaan ngono terus meneng ya ora cancuk kali mondo ayo biar lah carane ya kudu diruri nut jaman kelakone bakune ora itu saka garis besar ceritanya ya kudu digarap cerita sak temene nek tumrape awake dhewe ora apa-apa ya yo kabeh iki duwe jati diri dhewe-dhewe ora dipaidu Pak yo yo iya sadurunge kowe karo aku matur kandha sing ngake luwih dhisik ayo padha bareng-bareng manjatake rasa syukur kunjuk ngasane Gusti Kang Maha Suci Tuhan Yang Maha Esa Bami Diwasa ngono yo lah yo tek leren kahanan ubah musik swasana ku perjait tangan jangkai suku kedali nati jari napas kedeping mripat kabeh mau peparinge saka Gusti Allah sing kowe karo aku wajib untuk mensyukuri tur Gusti Allah paring dawuh lantaran kitab suci lain sakartum la sidanaku balat ini kafartum ida anae dari dasar merdine sapa wae sing nyukur ning mati sun saiki sun tambahi sakit matane lah kok bali iki sapa wae sing mufti nek mati sun siksa yang amat sangat pedih akan menimpa pada dirinya. Mula syukur ki baku tumrap wong urip. Syukur ki ngedoke sesuker. Kaya dene kang pinulat dening warga masyarakat kang lenggah mapan ngene dusun Glado kang kerja kratil iki. Oh, lho iki mung perkara syukur. Pringasane Gusti Yang Maha Esa lantaran Mbah Kerawang Bun Kerawang ya Mbah Kerawang sika bakal dusun Glado kene. Mau ngucapake rasa syukur nganti direwangi rupiah-rupiah gelar kelir gantung gamelan. Mergo sing jenenge wong Jawa kuwi anggone ngaturake rasa syukur marang Gusti Allah Yang Maha Esa. Ono wujude ya Allah, kula ngaturake jenenge nuwun Yang Maha Esa nikmat panjenengan kanugrahan panjenengan. Ing amat duka peparingane dhateng kula lantaran nikmate bumi menika wonten wujudipun pari jagung tela pohong sak panunggalanipun saged ngurakake dhateng para umat sak ping langit sak lumahing bumi. Kowe tau ngaturke penuwun karo Gustimu? Durung. Lah ya mula saka kuwi. Upamane bengi iki ana sing donga manjate rasa syukur mapan ana ing musala utawa ning papan kang ibadah ya monggo-monggo wae. Bengi iki awake dhewe ora mung seneng-seneng, nanging gelare uga manjate rasa syukur donga-donga liwat budaya. Mula tembunge Habumi Nanas karo Habumi Natok iki lho bener. Mula donga marang
Gusti Yang Bangsa Gusti Allah Ta'ala liwat budaya Graya namung seneng-seneng bunyi awak dhewe wewungon pirakanti marang dusun Gladu sak kububan sak kiwa tengen kene uga lan wiwit saka bapak perangkat nganti sak warga masyarakat wis kabehane sak paripurnane nyenengake pahargyan bersih dusun Mandya Rahayu Wilujeng lir ing sandhara sedayanipun sampun ngantos wonten alangan napa-napa warga masyarakat sedayanipun di para bapak perangkat ngalenggah wonten ing dusun Gladu iki pinaringana panjang yuswa gagas waras kuat lan slamet rezekinipun lancar gampang gangsal lancar itu nyambut damel tanam tuwe ngaten saya ngerbuyung saya berkembang woi tetanduran saya dipun tebiake sinaing ama sampun ngantos tumomo amin ya kula demikian awak dhewe lakon ngadhep pikiran mapan ini ing dusun Gladu wis dadi adat adate wong Jawa utamane para pemuda sesepuh bini sepuh sing lenggahane dusun Gladu kene ya iya pendak mulan besar sasine Anggara Kasih utawa Selasa Kliwon mesti nek kene iki dianengake gelar wayang kulit prasaja slametan sak panunggalane kula asmane sing Mbah Krawang Bukrawang Mbah Krawang iki asmane Anggara Kasih tegese Selasa Kliwon oh iya pancen yo wiwit cilik biyen awake kan yo asring sapa kene penderekne Swardi Pak Sunari kamu kuwi woe kekadangan awak dhewe bisa ngraketake kekadangan karo warga masyarakat karo Mbah Mapan ana ing dusun Gladu kene iya nadyan panjenengane wis eda ning awak bisa nyambung tali silaturahmi sowane warga masyarakat kene panjenengane yo kantuk ganjaran tetep iya kowe kekadangan awak dhewe bisa ngraketake supaya ketika kekadangan nyambung tresno marang warga kang mapan ana ing dusun Gladu ngaturake hubungan lan bumi benuwun yo buyung tiga sapadha-padha kula awak saka kata sempurna rusak bisa-bisa yo ngaturke pasugatan ora ketan klungsu-klungsu atau ludu derek kadangake swasana ing awan nganti bengi yo tur yen sowan mapan ana ing kene wajib dia awan iki nganggo lakon romo tambak kok iki ana hubungan mapan ing lor kono iki iya utawa sumber kula muri-muri marang kabudayan tinggalane leluhur ki hukume wajib wong urip leluhur ki hukume wajib apa meneh kowe karepku mangsane dadi wong Jawa Jawa niku kersa Jawa niku walangka sing jenenge wong Jawa niku geneh ya ora geneh ya dudu wong Jawa wong ora geneh oh iya gandeng tresnane wong Jawa geneh wong Jawa ora kurang-kurang pendak selapan dino utawa dina kang piniji ngono leluhur iki didongakne sowan ana pesarean gawake kembang ku sing ratus kowe ora kok teges musrik iki babar pisan ora niku pancen adate wong Jawa kembang karo kuku sing ratus kuwi pancen ngono kuwi tumrape sing ngandel kok ndara ora ngandel ora percaya ya ora apa-apa pancen kapitakan kapercayaan ngono dhewe-dhewe bakune beda penemu monggo bedane pamilih ora apa-apa bakune aja nanti ngrusak seduluran gedene nanti gesekake marang seduluran ngaturake mungkin nuwun ngantan wong-wong yo tiba sapadha-padha bakune wis saking senengku lan arepku nganti ora iso tak ucap nganggo tembung sing endah kejaba gedhe niku rasa syukur marang ngarsaning Bathara dene apa awake dhewe kelakon ngadhep pakliran ana ing kene yo ngaturake bumi nuwun ngantan wong-wong dene nyambung tresno karo warga masyarakat ing kene didongakne bebarengan yo mbok menawi kasuwun ing tirakat leleaning dalu menika monggo sedaya dipun paringi seger waras panjang yuswa umur ingkang berkah barokah rezekinipun lancar amin Allahumma amin nggih Pak de aku putune sapa aku Aku
sepuh para pepunden bekti kula katur dhateng katun Bapak Kepala Dusun inggih menika nggih Pak Marsono. Mugi sak setapipun sedaya dhateng katun Bapak Panitia. Sedayanipun kang boten saged kula piji setunggal bapak setunggal matur bangun. Dhateng katun warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Bladu mriki sugeng pepanggihan malih kaliyan kula ing mengajak mugi boten bosen-bosen kaliyan kula, boten waleh-waleh ngripun kadangan kaliyan kula, boten waleh-waleh ngripun seduluran kali kula. Iya. Bangune nyambung tresna ngendikane para sepuh sapa sing gelem nyambung tali ning seduluran bakal ditambah umure ditambah rezekine sing tanpa disapa-sapa. Mula gedhe-gedhene dosa ki mani pedhot taline tresna utawa pedhot taline wong seduluran. Ayo nggih. Ngaturaken booking nuwun kanthi umpami kula betahaken paranggana ingkang cacah gangsal Pak. Apik-apik nggih, nanti lho wedok tenan kok. Nggih. Menika dilanjutipun bermanfaat kok niku wau. Dadi sekali meleki. Nggih. Menika kula tak nyuwun berkahipun Mbak Diva aja. Siang wau boten derek ndikane. Ya kula darane gak apa niku perlu gawane dalang lho Mas, kok tak dalu mawon. Lho kok dalu mawon kok ora apa-apa. Mbak Diva, pilih didalu. Dalu Mas Kakek. Nggih. Saya kok kabar. Alhamdulillah. Oke. Sing badhe jenengan ungkapne napa? Loh, Kan ke masyarakat. betul. Mugi-mugi bebas sedekah memiliki tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Murah rezeki. Amin. Terus nanggap balik. Siap. Sing tahun kepengker derek mriki kok nggih. Nggih. Sampeyan ku gawan kula, dadi nek kula ngayang kula niku mesti sampeyan ada. Sebelum kok sampean mesti ngaten to ati sampeyan. Mboten. Nggih. Kok dadakan ketip-ketip barang. Dadak dibincangne alis barang. Mas, Dalem. numpang yuk. Nggih. Aku ki. Yuk, lanjut. Wah, zaman tak sawi tambah dino kok tambah ayu kok. Tambah cantik. Asu. Jangan nene ngoten iki. Nggih. Jenengan badhe ngaturaken apa Mbak Diva? Tembang sing kepenak. Ah, ku jimat nggih. Wow. Kenapa? Tidak. Nggih, mugi-mugi kuat ya. Iya. Bijak. Kalong tanpa Pak kaleng sumeneng lon-lonan di kaleng Bawane ngambilin deh. nggih Anu iki mau. boleh Udah lumayan. oh nggih siap belum betul kan nyatu besok kalau kan nyatu itu peredaran barang penampakan soal lambung Pak Boten malah. oh boten Nggih. oh pertama penanan kegagian itu ya pun boleh. Yo. Pertama kan tunggu sih ya, Ndra yo. Yo, coba. Duh nih Mas Mustika. Lelo lalo. Mas Mustika ning terbuka halus kok ini.
latihan kuat tuh. Iya.
Nganti Waranggono sepung cacah 5 ya nek jajare ono ning kok ning Trans Studio durung tuwon iki moko moro-moro WA punten lokasi ngono ngendikane mulai yo jajal coba dirine agak sampat ngene kok menawa kersa tindak ning panggung ya sampat manten kok Suwe kok guru mencolok nonton. Kok praktis Mboten napa-napa padane pengendalian niku napa niku mesti ketemu.
Harapan apa iku? Ben jane lho kok iki jane. Kesusahan mati kan. Luar biasa. Ngoten nggih, Bu. Iya, tak buat sembarang yoga iki cacek-cacek. Ora nolak, ora nalak. Ora nolak. Lawas digowo, Hanya anyar dibarang. Contohnya ini komputernya kadek kita ke serapat. Nggih. Bulan ditokne. Lho, nyatane niku saged. Lah saged wong sinten lho derian. Wah, diwe-diwe. Dadi mboten mung teman-teman niki Ora langsung siji mau serapat nggih napa-napa. Contohnya kados kula wonten mriku. Transit tau. Transit masih panitia mriki ora kalah karo yogane. Para muda-mudi panitia bapak-bapak. Panitia yogane cacek-cacek yoga. Panitiane ngoten pemudane. Pripun, Bu? Kula ya seprika dijiran enggak ditekoki. Ora ditekoki to ya. Tekoki apa lho wong mula-mula kabeh dicocok kok ora. Boten to ya. Paruh. Kula niku bintang tamu. Ning mboten dados baya mengapa mangkane. Pripun? Awak sedulur mriki niku apa niku awake dhewe niku mboten pisan tiga wis mangkaping-kaping sopan nurune dawuh panjenengane Pak Wong. Betul. Nggih. Para sampun ada saged ngerti. Nggih. Oleh dulur tuh Kok sebenarnya dulur kajate sedana bumi utawi ngelakuin buminya sing dipidak sering orang sewengi. bersih dusun. Bersih dusun. Tapi yang semana kok warga Mas? Waktu itu mulai kalau ketika saya itu mencari Pripun? dari itu ngomong ke tali seduluran, tali silaturahmi, masih besok aku mulai ora dibayar nggak apa-apa duit ora taruh-taruh. Kamu kok duit itu nggak perlu dulur nggak penting loh. Enggak, duit itu perlu nih. Ngapa lu nggak perlu seduluran kajian itu loh? Sebabnya nyata dulur ini kan, mudah loh. Mungkin kan betul bayar itu loh. Betul kuantani. Lo langsung masuk. Saking pesannya kalau sampean buat masyarakat. Pesannya kalau Pak Wo. Betul. Karena sih dan pesannya. Ya, pegangnya aku kira mungkin dibayar harus diutang sampean. Orang yang boten lho. Lantaran ini belum ngoten to. Nggih, niki napa-napa mari Pak Wone. Pak Marsono. Betul Pak. Pun kepane. Nah, Pak Marsono ini kalau kula menurut aku lho. Lah niku tilasan kula lho. Betul-betul menyebar uang enggak. Ya, mbok jolok sama kok piamune sik. Pak Marsono saorane panjenengan iku ki ahli ibadah. Ahli ibadah. Napa mawon ilmu lho. Napa wae dene niku tilasan kula. Lha kula niku kali dene niku gamu. Kali Pak Marsono nyambut Resno niku. Mboten nambung terus kula niku biar pembantune terus dipecah ngoten lho. Tadi hubungan apa lah ngeten iki. Boten lho ngono sing jauh dikeprok Bu Marsono. Pak Marsono terjadi dari 3 suku kata Marsono. Marsono mesti wonten jargon dosoke. Oh, Kinarjo. Yang sepuh paling tenger dhateng anak iki kiwon karepe. Enten Marsono marem atine bengi wis kancan apa sing dadi niate. Wah, elok. Nomor 2 Sopo wae iso derek mirsani pagelaran wayang kulit iki mergo karo Pak Marsono wis diundang dalam saksi dan sayogane. Wah, sing mau marem so niku sapa ae iso mirsani. Mergo wis disepakati nekane Wiro Praduwa jagem. Nggih. Nggih. Marsono. Lho ramu karo Pak Marsono aku dibu sanune. Jare ora jarake duwe. Apa? Ora jarake apa-apa. Bayaran bonusnya masih juta. Nggih. Niki muga-muga sak dibare iki besok ya warga mriki mboten nenten awal tangan setunggal apa iso guyub rukun warga masyarakat iki sineksana para bapak sedherek sepakat kan sami katuran iki iso dayanipun. Oh, wujud lho. Kudukan kan masyarakat iso. Jawab. Guyub rukun lancar urusanipun. Kula niku nggih napa malih napa panjenengane kangge nampung kehormatan Bapak Camat. Kasih lho. Oh, kasih lho.
Enggak ibu nggih. Jam yang ngenten tasih nenggani wayang pagelaran derek dedonga derek memuji dhateng asane Gusti kanggo warga masyarakat. Menika patut untuk diberikan acuan jempol Pak Camat Kromengan nggih. Nggih. Muga-muga Pak Camat ini sinagok dari pemerintahan Kromengan iso lancar langgeng sehat tinggalkan karaya saking asane Gusti Pak Camat. Amin. Nggih. Itu terus ngabar biasa. Kamu bungkon, Pak Camat salamku nyangoni tenang. Matane katarak iki lho kok iki lho ya. Pak aku iki Sapa main? Angel Mas Marai. Itu jenengan caca. Hah? Ora lho iki karo main drama digembol sik iki. Nggih, napa main iki? Napa kok iku gumun tau jembreng-jembreng ten daerah-daerah liyan niku pangarsa praja termasuk kados Pak Camat, Pak Lurah, Pak Danamel, Pak Kursi boten enten sing negane ngantek jam-jaman boten enten. Biasane itu bukan Pak Camat kali pergi kunjul kabeh nek mriki boten. Wah, jan matur banget. Pak Lurah mriki niku kados Pak Lurah nggih kula Pak Lurah nggih kula nggak niku. Nenggani wayangan, globok bener. Nggih ngoten niku. Berarti mana? Wong napa malih kula niku nggih kali Pak Lurah nggih kula. Nggih. Kula niku napa niku jaman niku Covid-19. 2 tahun lebih boten enten pegawaian. Lajeng panjenengan Lah terus kok kalah kelangan kula began langsung turu kok. panjenengan kali kula niku lho lagi dadi kabudayan nalika zaman Covid itu nggih. Setepe wonten kesepi atau budaya kahanan. Nggih enten pegawaian nek kula boten enten macane kelangan kula sing kampung tani to. Jenengan Pak Lurah tindak ing kantor. izin ngoten niku. Nggih aku udah betul bal-bal ngarepan. Putrane sampean. Nggih Pak Lurah nggih kula niku brune kabeh Pak Lurah. Loh, kuwi anake sapa? Anake Jini. Loh, bayangke kok udah. Enggak kula boten gadah saudara Pak Lurah moro-moro iki duduk dompet. Nggih. Kok kesan. Diwede 100.000 tuku celana. Lah, iki anak kula. Lho, kowe kesane dateng kalkulasi masyarakat. Terus langsung terus ngandani gue. Bu, kok anu diwewe Pak Lurah 100.000 kilo kok gitu tuh enggak kok bojoku ora kok matur nuwun ora terima kasih malah ngamuk. Bojone sampean iki Aku sing turu dijual Pak delok to kok. Wong gue pundak tunduk batu delok anak kok ya wis kok hasil 100. Ora terhadap jeneng wong tua lho Mas. nggih nelongso kok. Nelongso padahal karo bocah. Opo gak kek kalah karo bocah cilik. Tapi wae anakku mau udan bisa akhirnya wong api wong tua bocah cilik itu sakmono itu paling gak aku 500.000. Tak cekel Jelas niku nggih. jelas Pak Lurah pas kunjul ke kantor. Pak Lurah kunjul ada kadang-kadang sepeda motor. Sonten mboten kok, Bu. Siang. Oh, siang gak istirahat. Nggih, terus akhirnya corong lengkap. Wah, aku tuh betul. Pak Lurah kira-kira ajine luar aku terus bal-balan ning ngarepan. Lah kok Pak Lurah. Lah kok mau duduk-duduk 500.000 Cetro wis jelas. anaknya 100.000. Lah kok Pak Lurah duduk-duduk iki tak kira duwe iki kakek iki diwane aku tiba didudukne 5.000. 5.000 lho, Mbok geser jare 500 malah. Pak Lurah 500 Pak Lurah. Bocahnya satu salurane sama kiai sepuluh 500. Aku kan 500 Pak Lurah. Duit 5.000. Ya mesti terus silat mesti cukup iki dikerok. Pak Lurah keluar lho aku. Kok belanja iki dibaki mau aku. Aja iki. Nggih, iki makane jagate pewayangan. Nggih. Dalang niku modal piwulang. Pas semon sakjane ringgit niku panjene tetepe wonten. Nggih. Nggih, tinggalane para pujaka leluhur sih, Pak. Tinggalane para leluhur, tinggalane para wali. Polane wayang wis digambarke. Sing prenges ning sisih kiwa Sing patake bagus utama mapan wonten sisih. Tenang. Mulane iki diarani kelir putih niku minangka jagate pewayangan, debok minangka bumine wayang. Wah. Lah kene napa wayang itu ditata umur-umuran lek disimping kok. Napa? Wayang itu kok ditata simping. Lah iki ketok dalan ora tau blonjok TV. Kok iki zamane kelakone beda. Apa sebabnya wayang kok ora tau ukur-ukuran? Sebabnya napa? Lah kok jan kok gandul karo Subadra kok kabeh meri. Nek di depan. Nek di depan. Kemudian saya kancane iki gandul ngono kabeh iki do melok-melok. Melu kancane. Melu kancane. Lajeng sakniki kenging napa kok dalan itu mesti nganggo blakon. Napa? Ngagem blakon jarikan
lajeng ngagem bis kabur. Lho lek Itu apa caranya dalam? Napa sebabnya dalam ke belakang? Nggih. Lah sampe lagi helm dikira ojol. Bisa selimutan lho. Lah kaya penine niku adon kejawen niku termasuk budaya. Mbok menawi blangkon niku blangku antonono ngoten iki tak kira. Nggih. Terus napa sebabnya damel beskap damel Jare jare Nggih. dalam sampean kok gawe manto dikira benten sampean kok. Yo memang itu napa niku serat kok pantone oh ngaten kok nyekel keris sabi. Itu kena dicatat kabel bisa tinggal. Keris itu tegese napa menawi ngoten lho kok ya. Keris iki barangmu ora kena digores-gores. Keris. Keris niku nggih termasuk apa niku budaya. Terus apa budaya niku nuluri kabudayan Jawa sing adiluh aja nganti kabudayan sing adiluh dintek kabudayan saka manca. Sebabnya asal luhur bangsa itu gumantung marang budaya. Lah budayanya apa? Budaya becek masyarakat ya becek. Budayanya budak tanggul masyarakat ya gak karu-karuan. Ajine diri, Saka ati, ajine raga, saka busana. nek dhuwuring derajat kajiwane bangsa ditonton saking napa niku? Napa? Nek dhuwuring derajat kajiwane bangsa ditonton Ditonton saking saka budaya. Lah nek ngono iku tepuk tangan nek sepi. Berarti begini lah tuan ngomong kepok-kepok. Lu sampe lah gawe saja ya. Nggih. Yo aku biasa niku presiden senior ngoten niku juga ngoten para. Lah kalau niku jane kalau niku sudah presiden Pak Bani. Benar niku tak apa foto niku napa susune. Anu napa niku bareng anu niku lho bareng. Kalau dia mau malah disokek kok tetep. Niku napa di plastik niku lho. Niki paling do plastik tak tiba perang kilo ae. Plastik opo niku? Ya plastik tiba-tiba lho terus dikopuk carane dadi Waduh. Niki bengi kajate tengah bumi muga-muga jane gede cilung baru iki kok sing wonten ladang Gado. Kula niku ngendikane panjenengane Pak Kasum wis contoh karo ya ampun Gado ternyata sudah beratus-ratus tahun bertahan kados ngaten. 166 tahun. Nggih. Ngene-ngene panjang iki lho. Nggih ngeten Pak Regia ganti apa niku pangarson saéngga warga masyarakat iki guyub rukun wah jinawi Mempertahankan budaya antara wong Jawa. Ini bertahun memakainya wayang. Bertahun mungkin ini akan diagendakan nanti 1 bulan sekali wayang. Saulan pisan. Kira-kira. Lah sampe kira-kira satu nopo mboten? Apa? Saulan pisan. Ya boten kula kanggapan teng luar negeri. Weh, sampe niku mboten namung dalam Nah, sidang-sidang sampean itu paling kondange Jawa Timur itu khususnya paling cuma teko di Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat. sama aja ngene iki presiden kula iki arek Pak Idol, presiden Idol wae. Lah idol apa lah kok idol. Pripun iki presiden Idol juara Lah kula sebut nasional Pak. nasional apa lah kok niku teng Jakarta mau mboten namung cuma inden lho. Lah kula niku oh bagus sama kematian nomor 7. Kok kematian? Kecantikan. Ke Jakarta niku Bu. Teng Jakarta. Wah. Terus malih niku oh batu luar negeri bocah-bocah ki lho gak wani ngetoni sedang sampean. Lah aku wani kok. Lah pripun anu Bu? Lah lu batu sore anak bajul kakak lho wani kok ora. Ora mungkin kan. Jenengan itu tidak keluar lagi berapa nih kok? Nah, luar negeri teng Amerika ini gontor misalnya anak bajul nomor 1. Wah. Terus akhirnya kok langsung dengan kerasan itu loh. Sebabnya Lah kan kok boleh kok biar ke gereja jalan tapi ya enggak. ayo ojo sami jenengan. Yes, jadi kata lo kan enggak mau sih. Iya, terus saja. Eh. Kalau lo Lah iki aku bener tenang iki. buat gaya. Lo kan untuk ngantri ngomong ya. Jadi kalau kita bayar lagi ngomong abang dari lo. Sebelum kita gitu. Gagal itu makanya terjadi. Kalau nanti gini ada apa harus mas? Ngaduk kembang, atau niku ngaduk bros. Lah apa niki iki kebangan melatih konco ada caca niku napa? Biasanya kok malah bentuk kebangan niki. Lah kembang apa? Kembang api. Lah sinden. Kembang api lagi iso blos. Pripun itu? Buat. Ya saungane jaman-jane. Oh lah weh. Kalung yo ndoro kalunge. Lah cara kok duwe kalung ora kabeh. Bagusnya nang kino lagi sinden kula to. Ya kabeh kudu dari blos. Ah, ngomong. Sawarane sampeyan iku kejang. Mbak Waran Bono niki kudune pripun presiden iku wajib dari nyambut gawe niku wajib baru.
jar semangat sama hati-hati. Tambah ki mangan kerupuk, itu mangan pembenak kondi. Karena mangan ki aja sing gak parah lho, sing bahasa-bahasa iki kan sing didol suara. Vokal pola makan harus dijaga. Iki lho sing lokal. Ilmu sing bermasih Sindan tuwa lho macane. Wah, berkawak. Kudune dikira panutan karo bocah-bocah. Nah, ya ngono ya lawaran. Weh, ngono yo betah. Dadi ya aja sing panas-panas do dipake gak bareng mam kompor. Mam udah dicokne gak oleh. Orang ngono tegese iki jahat panas-panas mengendarane karyawan. Yang mengandung minyak itu gak boleh. Jadi mangan iki sing anyep-anyep ngono lho dok nek ora bebenan. Saya kok kumpulan kaos ibu mungkin ngombe apa-apa. Racun. Mami. Pagune ya ciut. Ini jangan pulasnya dia wedi. Luar biasa kene ngene yo ditambul bocah-bocah. Nggak bisa kalau saya bental. Nah, kok koyo glek mripate apa nek kambon tutup alkohol iki udah belum terlalu tinggi lah bocok nanti. Apa gitu? Aku kan udah kamu jadi dia. Orang andel aku. Orang andel lah ayo sesini ini ya nek ucapan main dia kan gak aku bilang piro. Wah, jadi anak kita anak biasa separuh. Padahal joro sandok. Ya itu lah ini bang yang sombong. Niki kemudian kakak ngaturke tetembangan nelponi nggih. Panjenengan Ala sebenarnya Pak Ida Pak Ida. Udah apa sih? Ya anu kok kotaane jajan wis ana koran. Oh, Jangan kebagian kok jajan. maksudnya terima dereng. Aku beli. Aku beli. Banyak sih tuh dibayar. Itu dia kamu enggak aku mengganggu bis itu. Ya ada, cuma kan kayu. Melaku neng. Kayak tanduk, MC barang. lah kalau itu ngancer dengan putih-putih macamnya. Apa gitu Bu? Nggih, tapi yo ngancer berangkat ke layar dadi apa-apa. Ojo eman-eman. Sugeng dalu deh. Iya, cerita aku Mbak Sini. Coba karo mami yo. Mami. Nggih, berbicara desowan, ngadu ya Nak ya. Dulu-dulu kene akhire yo pindah umuman kalau udah terbuka. Jadi apa ngatur apa Iki upah terus. atau terus ora stop pustato sing mari sing iki urip dini. Ngono. Oh, ini Bu. Nggih. Ini Kakak nyanyi tak ibu tak ibu ya. Ora salah. Kamu gak dibantu. Wes ta sampeyan nyanyi itu cepet ya. Angkat kalau mau di modan, angkat sampai orang. sebabnya. Apa keju? Oh, keju. Orang lagi mana padahal ada mason. Lah bocah-bocah ngalamin tuan besok berat tua ya lu kuwi nyandiji gawane apa kemangi dicek karo jahe dibobok. Ora usah datang-datang itu Pak sing gawane counter pain kok. Konten kok main dhewe. Ora usah datang-datang iso kumpul, nang yo gawane ngono kuwi. Iya ora apa-apa itu terawih ora sehat kan. Jadi tak pengen mau Lah sebabnya. lah Lah aku kurang kok. lah bocah iki uripe paturipe ning tanganku lho macane. Pendran Apa sing ngopani sampai sekolah gede iki adikmu? pendran kok. Lah iya lho. Lah sing mau ini. Yo boke no. Ya ampun, tak kira wis sampean. Tahu tak pangan dhewe kurang ngopeni main dra. Kene ndek caturan karo Pak Dalan. Ini sudah. Wis sudah pindah. Boten panggil kan kok. Insyaallah mau. Oke. Orang paham. Ya, aturan mana apa Pak? Mungkin sebab belakang belakang mau Mas Rian. Iya, bener regane segede 5 no. Belok musik dulu. 250. Musik emosi. Oke. Oh, dalan
makane ngerti wae sindene kabeh matane abang-abang yo kabar-kabar kok. Loh lah, loh malah saya dengan tangan kok. Kan kula tak tinggal kursi kula keri. Lah kula niku lagi kursi boten buka Mas Kaki. Yo, sak ora-orane warna gone lega wis waktu ning putus sedengku. Lega terus nek cacar aku aku tau niku kursi setengah jam kotak. Ora tak iki opo yo? Bukan sing ganjel. Ganjel Tak tenan. jawe sak cara iki kan. Ya ini. Terima Mas. Kira-kira apa kok derek. Nah, Pak, diaturaken warga masyarakat menika para tamu-tamu para piyambak minta lenggah, matur bangun. Nah, sudah. Kok ngaturaken apa, Mbak? Oke. Oh, ya ada aspal drama. Asmono. Kok Asmono? Wah, Anu Pak Lan, tadi sebut jadi rodok sedih. Pak, nggih. aku lagi kita bikin ini lho. Menika wonten ingkang kembang. Nah, kita kula masih Mbak nggih. Oke, semoga. Nggih, salam kagem Mas Balang. Kalau saya Pak Pujianto. Kasih pesos ugi Pak Camat request minta Asmoro nggih. Matur bangun nggih kula aturaken Pak. Wonten malih saking Bawa BPD Pak Riyadi. Nyuwun tembang Prolo Jogja nggih Mas. Ampun supen mengke tanggal 20 Juni wonten ing Karangrejo Kratin nggih. Ya nggih sak biong mengke kula ngalah berkasokan malih boten warga masyarakat ing Karangrejo Kratin. Nyuwun tembang Prolo Jogja oke. Ya, wow. Atur kenapa As Morono. Nggih, monggo dipun aturaken warga masyarakat nganggo blado sak kuban. Kok barang sang Jose Mas. Pilot mo. Ayo boten kok ya. Nggih. Niki wau Mbak Indah sampun ngatur
kita tembangan. Nggih. Nggih. Pak Camat ngersakaken Pak Camat ngersakaken tembang itu ana duwe Oh, tembang. sampun kunjul. Nggih, nggih. Sudah tidak Pak Camat. Nggih. Terima kasih Pak. Terima kasih. Nggih. Assalamualaikum, biasa rumah kange. Pak Camat kesana kundurin. Oke. Nggih, mungkin Capek pada tani. Pimpinan kami panjenengan apa kalau Di tanah Asmoro. Lintang Asmara. Ini kalau wonten Pak Widodo, sama teman presiden dulu udah ya. Udah ada. Oke. Rasanya lek iki to. Murah, cantik, apik. Masa iki jajal ayu. Lah, nggih, Kayak duwe kok sak meter loh. malah yang menarik perhatian wonten iku. Kok dia kayak sudah tuan bakal loh. Kamu boleh ragam, dia belum aku ya. Teodot. Ya, ya diaturi, sebenarnya nggak ada. Ini kita sekali jujur kaya ya, kamu kalau namanya boleh kita itu. Cuma toko itu ya. Gede. Kita Jangan tahu. Gede. Nah. Kau memang lontok gasku. Sampai sadar.